Bengi iki uga di-streaming, Nduk. Channel apa ya iku saka Malik Official Ngawi. Bisa dipirsani lumantar YouTube uga ya yo heeh. Mula sing ora bisa rawuh iki bisa nonton lumantar HP utawa smartphone. Yaiku channel Malik Official. Nggih, mangketik wonten ing kolom pencarian mengke lak kepanggih. Iki mau uga ana pamundutan saka Bapak Iswanto. Di dalem ndi? Saka ing Asirjo Beran. Tanggane dhewe, heeh. Ya penonton dhewe supportere ya padha datang. Ya matur sembah nuwun kabeh padha nyengkuyung. Ujupe sambi pasar anggone ngenekke bersihan ya yo heeh. Lagune lali janjine ini ditembangne yaiku kesinggene ngalah siji. Nggih. Oh nggih. Nah, iki ya ana pemundutan saka pemuda Sambi Pasar. Al Mutahzor. Anak buah Mas Kodok nggih. Nggih, tunggal bongkos tunggal. Nggih. Monggo sing nembang lali janjine. Mau Mbak Tia sampun napa dereng? Dereng ini Mbak Tia. Nah, terus Mbak Niken monggo lewung jaran. Jaran kuda liar. Ya, Mbak Tia nembang lali janjine. Niki mathuke jumeneng napa lenggah Bapak Ibu? Jumeneng. Suara penonton adalah suara rakyat, adalah suara voting yang final. Nah, jumeneng Mbak Tia. Matarame lur, kanca yoga. Nah, ya. Nah, ini gandeng no saweran 4 lembar ini dindung presiden sekawan pas. Kita nanya sing nyanyi kan aku to, Mas. Nah, betul. Jenengan iki kok ya tanggap nek kula ket laun niku pun batin pengen nyanyi lali janji. Dindung. Wong. Kecantol. Tak nganggo eli to. Kecantol iki. Kok sesuk gak podo lho. Iki buton berarti. Napa? Lho, sitok 5.000-an to? Nek tak tukar. Laru lan jupuk mau. Wah nek akhirnya nek carane kudu dadi satu. Nggih, siap. Nggih. Dan laris manis. Iki wau panyuwunan saking sinten Mas Dalang? Saking pemuda Al Mutahzor nggih, Pak. Nggih, matur suwun sampun kersa nyuwun lagu lali janjine kula taran deket sonten pengen nyanyi niku. Nggih. Niki keturutan, nggih ta. Tapi saderenge sampean niki nembang kita. Dipun niki menehi doa napa? Merep masyarakat mriki ya kudu ndongakne barang Mbak. Oh nggih, kagem warga dusun Sambi Pasar Boro nggih Mas. Mugi-mugi warga mriki sami diparingi sehat. Amin. Dipun paringi lancar rezekine, panenane padha berhasil ora enek sing kena wereng ya Mas. Nggih. Muga-muga